Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama Lali Mantan TV maneh guys. Ini adalah Hamin siji. Ikan bengi iki dina apa iki dina Minggu bengi. Namun mbahmu kan tak kandhani ya. Tak wong nganu dadi rondo aku. Sapa ngono tak sebutne jenenge. Kuwi sapa ngono. Jenenge gak tau awor ya dhek lali. Sing terakhir wi lho ngono. Terus wonge ki pas mangan wonge. Terus mari ngono wonge delek-delek. Terus maksudnya wonge ngene. Dolah terus piye ngono. Ya wis tak tukokne tiket karo Ajis ngono. Dadi sesuk awake dhewe iki njemput ning Ngawi sore, wonge tekone iki bengi aku ngono to. Dadi aku sesuk ning terminal lama bolo sesuk kuwi Senin bengi aku ning terminal lama jemput ning kono. Yo wis wong sakno ngono. Wong dipik-pikne terus yo tunggali ngono ngene. Semare ngono wis to. Terus mangan terus mangan. Untuk semuanya maksudnya family online sing apa? Maksudnya sing do komen ABCD, enak sing ngomong, enak sing komen ngene, enak sing komen ngono. Pokoknya matur suwun banget guys. Intine iki porsiku ki cuman piye ya? Maksudnya porsine iki sebatas piye ya? Yo mari yo gak iso dihapusi guys. Ati iki gak iso dibiduki mari. Ya cara mono ki mergo ki yo nek lanang ngono no. Tegel-tegel ae bolo mari wedok. Dadi ini kan yo opo ngono cuman di garis bawahi iku apa jenenge gak manggon ning kene gak. Aku ki cuman karo Ajis ki gur nukokno tiket terus sebatas nulung bocahe ben iso mulih ke luar Jawa kono ben iso mulih ning desa. Terus apa jenenge jemput terus ngeterno ning Tlaga Tuwung kono. Nek masalah apa jenenge manggone ya manggon ning omahe dhewe. Terus ana sing ngomong nganu aja oleh karo Mbah Marsam, nyusahne Mbah Marsam. Justru malah cah kuwi mulih kuwi malah kena dinggo ewang-ewang Mbah Marsam. Ngono nek sing ndelok kontenku saurunge. Karena posisi omahe Mbah Marsam kuwi lah wis kadol. Omahe Mbah Marsam iki wis kadol. Mbah Marsam bangun ning ngarep omahe kae sak ceblokan. Lah bekas omahe Mbah Marsam kuwi ceromono ki dituku Kau apa piye ngono lho intine omahe kuwi ngono lho. Kuwi ceritane bolo. Kuwi kan nek cah apa jenenge si mangkak mulih kuwi kan ceromono kan nganu to. Kuwi engko kan iso ewang-ewang nganuni Marsam ngono lho. Ngopeni Mbah Marsam maksudnya karonan. Malahe mikirku ki ngono. Dadi aku ki nukokne tiket yo mikir teko kono barang aku ki bolo. Terus aku engko ceromono yo ngandani
sewajarnya dan jenenge menungso mesti yo nganu to guys, jenenge menungso ki nek sangka tutur bahasane ya, sangka bahasane kuwi wis beda wong ya maksude ya tak guyoni ngene tak enekno kowe yo ijek ngompolan kowe yo ijek ngompolan buedek gombel-gombel reket mbok sesel-sesel ngono ya ndek yo nyauri ya Allah mas aku ya ora ngono kuwi wis gedhe mosok yo ngono kuwi terus ngono kuwi lak dhisik ndek mben ngono kuwi iki versine wonge lho ya jenenge menungso ya mesti enek perubahane lah guys mosok ya atik ngono kuwi terus kan ngono cuman kesampean sing komen ngene lah intine bocah iki uga melu manggon karo aku uga bolo tapi nek sekirane yo enek gambaran pemikiran maksudnya aku ki ngkei kaya gambaran kayak iki gayan wong iki enek mbah wicara mono ki engko apa mbok resik-resik omah ning kene engko sore dhek balik laju bendina mulih ngono ki lho maksude dadi ben bocah iki ben ora nganggur apa piye ngono wi enek gambaran ngono iki aku ki enek apa ceromono dikei tugas apa ngono lah sepenting ki maksudnya dikei pekerjaan terus aku soalnya kan mikirku ngene engko nek seumpama cah kuwi cara di cul ngono ya ceromono koyo ceromono untuk kedepannya kita yo gak enek kemajuan mikirku ngono ya syukur-syukur sik kena dijak maju syukur dening gak iso kan yo wis nasepe kan berarti ngono cuman sebatas wong-wong iki hanya mengarahkan dengan sistem oga ceromono antara hubungan darah tapi cara kuleh ngarahno kuwi dalam porsi kerja dadi ceromono bahasa kasar iki bos karo karyawan ngono lho bahasa kasar iki ngono guys dadi ki aku ki dadak apa jenenge aku karo Aziz ki dadak apa kelingan kaya contoh kaya di Mas Zainal kan dhek duwe tim semono kene kon dikongkon apa nggih video apa intine kan lek ya dikei pekerjaan lah ngono kuwi terus aku yang di pemikiran ngono apa cah kuwi dikei gayan ngono kuwi celaka nang kene kon resik-resik apa kon ewah apa engko ceromono ki engko nek sore ya umume jam kerja ngono kuwi lho guys maksude umume jam kerja dadi ceromono jam 3 ki engko balik nek wong kono engko esuk mrene nyambut gawe ning kene mbah tak kon resik-resik mbah tak kon apa ceromono bar kata ngono kuwi ngono lho bolo ngono aku enek pemikiran maksude ngono kuwi karo Aziz dadi ki bukan kok awake dhewe ki dadi ndidike dalam sistem pekerjaan maksudnya yaiku mau bahasa kasar iki bos karo karyawan dadi tak anggap ki bocah iki adalah pegaweku ngono lho guys semono tak kongkon ngono sing rewang-rewang ning kene lah semono duwe gambaran arep ngkei pekerjaan ki ngono kuwi rewang ngono mbah ning kene ki nyapu mbah ning kene ki wah ta apa mbah ning kene ki lapo ta apa cara mono ki ngono enek pemikiran ngono iki enek ngono guys ngono kuwi nek menurut temi piye semono nek aku mikir ngene engko nek seumpama semono dicul ngono ya engko yo ke enek perkembangan ketoke semono wong kabeh wong ki iso
maju kuwi lak karek nganu to guys, karek lingkungan, dalam arti karek sak bentinane. Terus maksud iki dek iki gumbule iki piye sak bentinane kan jarine wong cedak bakul minyak wangi ketularan wangi, wong cedak bakul bakso ya wareg mangan bakso. Ya apa intine ngono-ngono kuwi lah guys maksudku. Kan yo maksudnya kan yo urung petok bocah itu kok kan nek wis petok ngalak modele kok piye aku yo ora roh ngelak yo sampean ki lak iso menilai dhewe. Tapi yo nek wong-wong iki kan intine ora enek sing dipilih kasih. Dek sedulur kene, dek sedulur ngendi wae, dek kene, dek Kertosono kabeh intine kita itu kayak enek sing dipilih-pilih. Terus padha-padha mendoakan, saling mendoakan semono sing terbaik kan ngono to guys. Kabeh wong lak duwe garis nasib dhewe-dhewe. Sing penting ki lak awake dhewe ki cara mono ki berusaha mendoakan, ngkai gambaran, ngarahno dening tiga ya monggo, gak tiga kan yo wis urusane dhewe-dhewe kan ngono to. Ngono lho maksudku guys. Nek maksudnya kono gelem diarahno Cermono ya diarahno ngono kuwi mau niate iki ngono. Tapi ya mau tidak manggone kene iki tidak hanya sebatas hubungan tentang kerja, diwenehi gawean, diwenehi pekerjaan. Pekerjaan apa ya ngono kuwi mau. Mbah kuwi Cermono mbah kon ngiwangi apa ta apa, mbah kon ngiwangi ta apa, engko nek sore pokok mulih. Ngono mulih ning negarane kono wong ya ning kok ning tuwung kono ya nek kendaraan to ya duwe kendaraan pakane ya duwe kendaraan. Dadi Cermono ya wis mendidik dengan cara pekerjaan ngono kuwi. Seperti itulah maksudnya. Dadi ki ade yo gak pilih-pilih dhisik ya padha dhisik. Nak Tio saiki kan kerja ning gone Alfamart apa ndi lho Tio saiki iki. Tio ki mbuh ning Alfamart mbuh ning opo lho ketoke ning Alfamart ketoke. Dhisik Tio ya padha wis tau ditawani Cermono mergawe ning kene apa ta apa ngono kuwi. Tapi dia memilih ning kono. Dhisik bocah wis tau ditawani Cermono dhisik padha dadi awake dhewe iki Cermono fair gak enek sing dibedak-bedakne ngono lho maksude. Karek Cermono ki sing cah iki engko piye ngono ae si mangkak ki engko ngono guys. Muga-muga kedepane dadi pembelajaran syukur-syukur dadi pembelajaran bocah luweh apik meneh ngono to guys ya. Nek menurut piye coba sampean komen-komen iki gambaranku ngono kuwi mau karo cemoke iki wis bener apa urung. Jajal sampean ki komen-komen jajal yo po nek menurut sampean ngono. Cermono ki pemikirane kuwi mangki pemikiranku ki wis bener apa urung ngono Cermono ngono kuwi mau. Dadi Cermono bocah iki nek ning omah kan esuk kowe iso ngeki sarapan Mbah Marsam Wedok kotor barwi Jawa jam 7 budal rene kotor sesuk jam 3 sore jam 3 mulih ngono kuwi. Intine hanya sebatas carane ngarahne dengan cara kita dikei pekerjaan ngono kuwi mau. Nek menurut piye? Menurutem guys, menurutem bener apa kae. Nanggo masalah iki ya kuat bayari pora. Alah rezeki dari yo enak ae lah guys ya.
jenenge wong niat apik iki mesti ya karo Gusti Allah iku lak dikei rezeki yo guys, dikei dalan rezeki. Ayo ngono, sementing iki lak niate iki lak positif sik. Engko kira kuat bayar. Ngono ya guys. Lah nek saiki dikei mangan umume wong mergawe dibayar cara mono piro guys? 1 juta dari yo umum guys yo. Ya ora guys, akeh lho wi wong cara mono yo wis mangan ning kene. Ya to. Mbok yo cara mono bensin pirang dino diwenehi ngono. Ayo wis penak to guys. Cara mono. Cara bayaran ki sesasi, bayaran iki kayak sesasi 1 juta ngono jenenge cek training kok. Wong Joko es teh ning daerah Randu kene ya 900-an lho guys. Joko es teh apa ngono kuwi. Ngono kuwi nek menurut piye? Masuk para guys, menurut mbah engko samono kan aku kan ya enek apa iki kaya tutulan madu kan kelendran barang ngono kuwi. Engko kan iso kon ngadmini madu kan ya kena samono guys. Engko cahe karo kon ngadmini madu dadi pelayanane ben ayo ngono. Menurutmu piye? Menurut piye guys? Menurut bolah ngobot kon apa ta apa kon resek omah ta kon apa nek menurut piye guys? Komen-komen ya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.